Sinarengan kanca-kanca Purwawilis. Disiarkan langsung dari Studio 5 Indosiar. Semoga tidak tersenggol. Dasar wayah segak malah bus kerpakmu nikmat ya. Nikmat Lindara ngerti kemanfaatnya wong rokok iki apa manfaatnya apa mas manfaatnya wong rokok iki siji betah melek. Oh betah melek orang mungkin wong rokok karo turu obong tangan no langge nomor loro manfaatnya wong rokok kuwi omahe jarang disapa maling. Oh lah kok ngoten betah melek watuke kepingkel-pingkel maling ngarep sapa ora sida. Nomor telu, mendekatkan diri kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Oh, ngaten nggih. Menginen. Dadi ambekane melar minggus. Ditambahi siji meneh. Napa, Pak? Sibat. Sing mesti nduwe turan. Oh. Lah iki. Udes ya. Lho, sing penting lak ya turan. Turan. Ora udud ora nduwe turan. Katresnane. Ayo.
Jebule golek mareme Pak Dasar ki penak ya Mas. Wah, tenan. Blitar Sri Huning sisan. Wow. Kembang rawe.